kaping pisan maca Quran samaknane, kaping pindho salat wengi lakonono, kaping telu wong
ilman nafia wa wafikni amalan sholihah. Ayo sedulur sing sregep ngaji, ngaji iku sanggune mati. Wong mati iku pangetlarane, sebab nyawane hilang saking awake, sebab nyawane hilang saking awake. Wong urip ning dunya iku mung sesaat, mongko sing akeh anggonmu tobat, tobat saking sekabeh maksiat mumpung durung teko waktune wafat, mumpung durung teko waktune wafat. Untung taman wong sing gelem sholat lan ngakeh-akehi maca sholawat, sholawat maring Nabimu Muhammad, sebab ngajeng ajeng angsal syafaat, sebab ngajeng ajeng angsal syafaat. Ya Allah Gusti kula nyuwun pinaringan istiqomah. Ya Allah Gusti kula nyuwun benjang pejah husnul khotimah, benjang pejah husnul khotimah. Astagfirullah Rabbal baroya, astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman nafia wa wafikni amalan sholihah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah.
Disalini penganggon putih, yen wis budal ora bisa mulih. Disalini penganggon putih, yen wis budal ora bisa mulih. Tumpak aneka reto Jawa, rodo papat rupa manungsa, jujukane omahku tanpa bantal, tanpa kloso. Jujukane omahku tanpa bantal, tanpa kloso. Omahe ra ono lawange, turu dhewe ra ono kancane, ra ono kancane. Ditutupi anjang-anjang, diuruki disiram kembang. Ditutupi anjang-anjang, diuruki disiram kembang. Tonggo-tonggo podo nyawang, tangise koyo wong nembang, koyo wong nembang. Yen ngajine arang-arang, bertondo imane kurang. Yen ngajine arang-arang, bertondo imane kurang. Luwih lara, luwih susah, rasane wong ono neraka, ono neraka. Dicawisi godho geni, klabang geni, ulo geni. Dicawisi godho geni, klabang geni, ulo geni. Ulone sakluku-kluku, nyawisi wong kang ora nggugu, kang ora nggugu. Sing wani marang pangeran, nggampang dawuh pangeran. Sing wani marang pangeran, nggampang dawuh pangeran. Luwih mulya, luwih mukti, rasane wong ono suwarga, ono suwarga.
Habibillah. Isih cilik diulang ngaji, sok yen gede supaya ngerti. Ngaji iku gampang syarate, asal manut karo gurune. Agama Islam agama suci, sopo orang ngaji bakal rugi. Rugi dunya ora dadi opo, rugi akhirat mlebu neraka. Neraka iku arupa geni, yen disiksa ora mari-mari. Mula kanca yo padha ngaji, mumpung durung ketekan pati. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Isih cilik diulang ngaji, sok yen gede supaya ngerti. Ngaji iku gampang syarate, asal manut karo gurune. Agama Islam agama suci, sopo orang ngaji bakal rugi. Rugi dunya ora dadi opo, rugi akhirat mlebu neraka. Neraka iku arupa geni, yen disiksa ora mari-mari. Mula kanca ayo padha ngaji, mumpung durung ketekan pati. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Isih cilik diulang ngaji, sok yen gede supaya ngerti. Ngaji iku gampang syarate, asal manut karo gurune. Agama Islam agama suci, sopo orang ngaji bakal rugi. Rugi dunya ora dadi opo, rugi akhirat mlebu neraka. Neraka iku arupa geni, yen disiksa ora mari-mari. Mula kanca yo padha ngaji, mumpung durung ketekan pati. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Isih cilik diulang ngaji, sok yen gede supaya ngerti. Ngaji iku gampang syarate, asal manut karo gurune. Agama Islam agama suci, sopo orang ngaji
kira kembange opo? Kembang mlati kondone wangi. Kembang mlati kondone wangi. Mumpung cilik sing seger ngaji, muga yen tuwa ora bisa lali. Mbok kira kembange opo? Sholli wa sallim daiman iman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman iman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi diman kad wahada. Wal ali wal ashabi kad wahada. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah, kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimat. Lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili. Bali ning kuburan mengku tangan tetangisan. Kebacut temenan ger anak turunku. Kowe ora wirang pada mangan tinggalkanku. Lamun aku bisa bali ning alam dunya, bakal taring kesi dunyaku sing isih ono. Sholli wa sallim daiman iman ala Ahmada. Sholli wa sallim daiman iman ala Ahmada. Wal ali wal ashabi iman ala hada. Wal ali wal ashabi binan kudu mahada. Saben malam Jumat ahli kubur mulai ning omah, kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimat. Lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili. Bali ning kuburan mengku tangan tetangisan. Kebacut temenan
khairil khalqi kullihimi. Uripmu ono sing ngawasi, amalmu ono sing nyateti. Wong urip neng dunya iki bakale bali mring ilahi. Wong urip ono dunyane kudu ngakehno amale, ngakehno amal becike kanggo sangu akhirate. Ayo nguwati imane, ayo mempeng ibadahe supaya mulya uripe, slamet dunya akhirate. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihimi. Huwal habibul ladzi turja syafayatuhu li kulli haulin minal wali muftahimi. Ya Rabbi bil Mustafa baling maqasidana, waghfir lana ma mardaya wasiya karami. Uripmu ono sing ngawasi, amalmu ono sing nyateti. Wong urip neng dunya iki bakale bali mring ilahi. Wong urip ono dunyane kudu ngakehno amale, ngakehno amal becike kanggo sangu akhirate. Ayo nguwati imane, ayo mempeng ibadahe supaya mulya uripe, slamet dunya akhirate.
cepul kang takon wis ketularan.